wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kotak sebab nduk kotang iki tak simpen tekane pati kali kotang saksi tresnaku kang suci tak tukoke wujud tali sakotange saikine lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kotak sebab nduk oh ngono kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku